Kelas 12 ada yang bisa nggak? Kartu kembalimu. Honora. Gila. Oh, enak kok. Tak iso sedina ping 7 yen kowe keputusanmu. Sponsorship ya. Aku ora bakal gandoli lungamu ninggalke aku. Iya mas. Aku wis lilo yen sliramu lunga senajan dodo ngempet ing lara. Aku ra kuwasa manging sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Moga sliramu ra citra senajan ado ing kono. Sliramu tansah gumandil ana ing mripat lan dodo budal tak tunggu balimu. Iya mas. Kula tenggo nggih Mbak Nita. Apa wis teko sliramu misake rasa tresnamu. Apa panggodaning tresna aku kudu sabar nerima. Sak Jose Sak Toto, Sak Sentri yuk. Mas Nova yuk.
sabar nerimo Serahkan saja pada yang atas sana. Terima kasih Mas Masku, semoga lancar rezekinya. Sukses selalu. Nggih, matur suwun. Dari kasih. Matur suwun Mas Agus. Terima kasih saudaraku dari sponsor Matur Mbah Nonyo Dok Dita.